pancen aku ki mak-mak sing penggaweane gur ning omah karo ngurusi anak. Halo, assalamualaikum. Dadi sing pertama tak cekel iki pasti tangi melek iki ya gur wajan. Ngene iki lho guys, masak maksude. Iki aku ki moro-moro ki ape nyambel kentang wae ya. Iki kentang wis tak goreng, lah iki bumbu-bumbune moro iki wis tak siapne wajan sing wis ana minyake bekas mau tak nggo gorengi kentang. Lah iki sing pertama tak goreng iki tomat isik ya guys, bene supaya nih tomat iki ancur ngono lho wis ngene iki. Nah, ngene iki barek ngono kuwi wis tomate ketoke ancur ngono ki tak lebokno bumbune, tak masukke bumbu-bumbune iki sing mau sing tak ulek. Terus ngene iki aku arep bingung guys arep ngomong apa meneh. Ngene iki kadang-kadang aku ki keentekan kata-kata ngono ki lek ape ngisi suara aku ki arep ngisi apa neh ngono kuwi. Wis to ya sing penting wis panggah diisi ya guys. Nah ngene iki wis ya lek bumbune kira-kira mateng ngene iki aja lali dikai sesening ya guys. Ya sing gula, sing penyedap rasa. Nah ngene iki terus diosang-oseng neh ngene iki. Barek wis diosang-oseng ngene iki aja lali engko dikai banyu. Banyu itu dikasih air loh guys. Ya sak cukupe wae. Aja lali ya dikoreksi rasa. Barek rasane kira-kira ya wis pas ngono ki terus kentange iki dicemplungno. Iki mau tak campuri tahu yo guys, tapi lali gak tak record ataupun tak video merga ya lah wis ndang satset ngono sing penting ndang mateng ngono ya wis. Lah yang ini iki lho guys caraku masak enak to, simple, cepat, satset ngene iki. Yes, ngene iki ancen kerjanane mak-mak kaya aku ngene iki kerjanane nang omah dadi yes videone ya gur masak-masak ngene iki. Wis pokoke ra liya-liya neh sing bosen ya oleh lah ora usah didelok ngono ya ora apa-apa kok. Lah iki ditinggal ngoceh ket mau moro-moro sayure mateng wae. Ayo gek entang jukuk sego gek moro sarapan. Soale lek aku sarapan ning ngenteni adem iku gak enak lho guys. Dadi niki iki mateng ngono moro sarapan. Dadah wassalam, bye bye.